bener rasane oseng-oseng pare ngene iki pahit, tapi sekali nyendok ngono gak pengen mandek koyo nagih ngono cah enak. Padahal yo trimakno dioseng-oseng lho bumbune yo biasa brambang bawang, laos, lombok keriting, cabai rawit ngene iki, godhong salam. Gampang kok iki mang. Bumbune bumbu paling penak dhewe sak dunia iki sing ngene iki tok tes dioseng-oseng, pare dilebokne. Pare iki mang yo diumbah karo uyah lah diumbah karo apa ben ambre gak pahit. Tapi yo panggah nganu ki, panggah enek pahit-pahite lho piye jenenge yo pare. Mari ngono sih senenge gula, uyah, penyedap rasa secukupnya. Karo dikei ben enek manis-manise dikei kecap, ngono kuwi. Wis to penak gampang mateng terus. Dek dikei tomat barang. Oseng-oseng ini iki pokoknya mateng ya wis karo diincipi kurang ngopo ngono cah apa enak iki. Ya wis mari ngono mateng, cepaki sego terus mangan. Tak rasa-rasane pare kok pahit. Tapi sekali nyendok ape mandeki angel. Piye nagih enak ngono enak, seger, nek gurih gak gurih. Ya seger pahit-pahit piye enak ge mandang ya. Mbuh kok yo panggah enek pahit-pahite. Carane ben gak pahit blas ngono enek apa ora njajal cah. Be lo enek yo iso komen ndek komentar kene. Tapi mah yo enak entek sak piring ngene yo, gak krasa. Krasa wareg.